Kowe kethek saka ngendi kok apik temen suarane kok gandem temen. Kula duta saking Pancawati dutanipun Prabu Bathara Rama. Utusanipun ingkang Raka Rama Wijaya. Itu bil. Kowe utusane Raden Rama kethek putih. Mekaten do kethek putih, kethek putih. Orang ngira babar pisan. Sinuwun Rama Wijaya isih pinaringan kasugengan Anoman kethek putih. Iya, mekaten Raden Ayu. Iya. Ana parigawe apa kowe ngadhep ing Taman Suka? Kula dados dutanipun Prabu Rama Wijaya kajawi ngaturaken sungkem. Iya. Ngaturaken titipan wujud sesupe. Kowe ngaturake ali-ali. Inggih. Maksude kepiye? Minangka paseksen, monggo menika kula tinampi dipun agem. Kula badhe nekseni. Mangke dawahipun menapa? Iya. Tak tampa Anoman. Paringane Sinuwun Rama Wijaya. Monggo dipun agem kula ingkang nekseni. Mangkono Artian Sinta. Nyandak ali-ali paringanipun Prabu Rama lumantar sang Anoman alulya dipun agem kanthi esem ingkang nganggo jiwat raos ketang tresnane manita marang kakung Anoman minangka paseksen mangkono tembunge Anoman wis tak agem iki piranti paringane Sinuwun Rama Wijaya piye. Aduh Raden Ayu mboten loba ora mboten sesak tibane sedeng yen mekaten nilaken panjenengan tesih suci tesih kenging dipun belani dhateng Gusti kula Prabu Rama. Ih kosok baline Anoman balimu marang negara Pancawati kowe bakal tak paringi pratandha. Dipun paring menapa? Wujude kembang mawar nanging kembang mustika. Kembang mawar mustika. Iya dawuhipun gawanen aturna marang Prabu Rama Wijaya. Inggih. Yen kembange alum, kembange gogrok layu, nandhakake aku wis ora suci Anoman aja dibelani. Nanging yen kembange isih seger, gandane wangi, aku durung dijejamah marang kakung, kena diarep-arep derek marang Gusti Kuan. Aduh Raden Ayu nggih kula tampi kepareng sekar mawar mustika kula tampi. Iya yen pamit kula wangsul wonten Pancawati mindak karahinan sing ati-ati Anoman banyu mili pamujiku marang kowe Anoman. Wanara pracandha seta cecak rawun kabimenda marang Bayu Manggar Maya yeku dununging Bayu Wanara ora lega rasane atiku bisa kunjuk marang Artian Sinta baliku nggawa kembang mustika. Rene kepengin ngukur sepiro dedeg piadege sepiro kekuatan yang buta ngalengka tak rusake Taman Saka. Mangkon Anoman duka yayah sinipi mecicil mripate mringis untute buntute njlentar. Kerak-kerik bekar-beker mencolot mengiwa mencolot lengen. Pelemper tandha jiwa jambu dipun nirmala. Pepasen Taman Saka dipun rusak dipun obrak-abrik marang Anoman.
Oh, kethek putih. Woi, arep oh, dandana sira wang-wang. Oh, makutha majuru junggung samya magawe gelar. Bobo. Kethek putih ngrusak taman saka sapa kowe? Kowe sapa? Nek takon karo aku, Senopati Pancawati aranku Anomanya Bambang Senggono. Senggono? Iya. Utusane Prabu Rama. Ora tingali-aling sapa? Satya kok rambuté gondrong. Putrane Rama Prabu Ngalengkundira aranku Raden Trisirah. Trisirah. Yo. Anoman ngrusak taman saka Cedhis Pancawati, munyuk Pancawati untali dadung tak gelandang dadi bandan. Wah! Ah! Wah! Ah! Wah! Wah! Ah! Wah! Ah! Wah! Aduh mati. Wah! Waduh mati. Oh, aduh. Jolke. Aduh, tolong. Anaku Sidanurdara saleksa tekaning antaka sakedhi tekaning pati. Aduh adikku Dimas Trisirah, kowe tanding karo kethek putih sajek rada gedhodoran, rada kewirangan pesake banget. Yo pun Kakang Indrajit ora tega ora tegel. Kethek putih Anoman panah rantai tampanono. Oh, aduh, colke, aduh. Aduh. Wah. Oh, sambat kali mudar mati.
Kakang Indrajit apa Dimas Trisirah? Jengkenang Anoman kesiku kalih kula kesiku. Kula dipithing ketrajang ilmu kula Anoman jengkenang dadi bandan. Ketlikung ku Anoman. Wis ora ngerti kok mung waton ngomong. Lho pripun? Kowe dicekel Anoman diajati pala sing bantu pun Kakang tak sawat nganggo panah rantai. Mula merkungkung dadi bandan sing manah iki maupun Kakang. Oh, nek kesiku kalih kula. Anoman, kowe sapa? Putra ngalengku aku Raden Indrajit. Kowe dutane Prabu Rama. Ya Raden ngaling-aling. Dadi bandan wektu iki. Wani ngrusak Taman Suka, wani perang karo adikku. Modar sawurunga. Prayoginipun gelandang aturke marang Kanjeng Rama tunggu pengandilan. Umo senyoring kekono paratanana windayat anakku ngerti sirah karo Indrajit munggah Pendopagung kok nggawa bandane kethek putih. Rama menika munyuk saking Pancawadi Kanjeng Rama. Jit matur piye ndadosna kawuningan Rama menika kethek putih naminipun Anoman dutanipun Prabu Rama mlebet wonten Taman Suka ngrisak kedaton Pelemer Tandha Jiwa jambu dipun nirmala dipun obrak-abrik kaliyan Anoman kula panah rantai pekasen dados bandan monggo kunjuk Kanjeng Rama dadi sing nyekel kowe kula bagus anak Anung aning kita anakku kethek putih kowe sing jenenge Anoman. Ya, aku Anoman. Lho, ora basa karo aku kowe. Ora gelem basa. Mbasane apa awit kowe mungsuhku? Kowe mungsuh. Wis dadi bandan ora gelem basa. Aku abdine Prabu Rama Wijaya, Kaset Pancawati. Nanging kowe wis kalah dadi bandan kudune ngajeni karo aku. Ora peduli. Lho, lah kok malah kowe nggone jagung dhuwure padha karo aku. Mangkono Anoman matek dewi kramane. Nadyan semun dados bandan wonten pendaping Alengka Diraja. Buntute dilar. Diukel. Sak samenipun dipun ungkel dijagongi Anoman engga dhuwure padha karo Dasamuka. Dedeg piadege. Babuh. Lah kok malah metongkrong jagung buntut Anoman. Anoman. Iya. Nek kowe gelem njaluk ngapura tak uculi bandane. Kancamu sapa wae? Kancamu sapa wae kowe tak ngapura. Kowe njaluk apa? Aku njaluk mati. Njaluk mati. Modar? Iya. Oh, lah kethek mintone kowe kethek mintone. Cit, wonten dawuh. Gelandang metu njaba dirangket. Dadung tampang rantai. Ana ngalun-alun ditancang golek kayu sing garing diburwi lenga karo bensin Anoman dibakar Anoman diobong
nangis kowe nangis. Nganti mili getih sing ngapura ora ana kowe. Ora gelem ngaku luput, ora ngajeni karo Kanjoro Kanoman. Oh, ladalah, Nger. Angger Indrajit, Eyang Patih. Anoman dipun tlikung. Putusan Pradata Ngalengka Diraja, Anoman dipun hukum bakar. Dipun obong mlika wekdal, dipun obong. Inggih. Oh, modar kowe man, Bambang Sengkono. Lanyo-lanyo mlebu karo Ngalengka kowe njujukake umur Buta Ngalengka. Nggawa piranti kayu garing, nggawa bensin, nggawa lenga patra Hanuman diobong. Kula nuwun, kula sowan. Kowe sapa? Kula Togog. Togog nggih. Kula abdi Ngalengka Diraja, abdine Prabu Dasamuka. Sampeyan Raden Anoman, utusan Pancawati. Iya. Jenengan ajeng dikumobong teng Ngalengka. Ora dadi ngapa Togog, tak ikhlasake nyawaku. Nggih. Gandeng sampeyan ajeng dipateni nglenggono dadi prajurit sejati. Nuwun sewu. Kula ngaturaken unjukan kagem panjenengan menika nadyan ning toya wening toya legen ngangge bumbung. Weh, rasa seduluran kula kali panjenengan. Kowe maringi banyu legen karo aku Togog. Nggih, monggo. Oh, mbok pilih minjang wonten pengayunan sampeyan ning swarga kula dituntun. Monggo. Niki dunjuk banyu legen ming sebumbung. Aduh Togog, iya. Jebul kejaba wong elek ya ana sing apik. Wong serakah ana sing jujur. Atase aku mungsuh, kowe gelem ngekeki banyu setenggak karo aku. Monggo pun kersakaken. Om tansah marep hamuring suksma. Sinuksma ya winah ya ing ngasepi. Sinimpen telenging kalbu. Togog nggih seger rasane atiku nyambung umur. Nggih lepat kula nyuwun pangapunten Raden sampeyan ajeng pejah. Aku weling karo kowe. Nggih balimu. Omahmu dipasangi jalur kuning. Nun, omahmu dipasangi jalur kuning nggo ilak-ilak. Supaya mrojol selaning garu. Angka 2 latarmu dikeki godhong tawa banyu bening. Latar godhong tawa banyu bening, omah kula dilaki-laki ngangge jalur kuning. Ila-ila wong duwe gawe supaya slamet lahir batine. Godhong tawa sakliring dedosa, tawa sakliring godho, banyu bening pikire bening jiwane. Waduh, matur nuwun Raden, kula tak golek banyu bening, kula tak masang janur kuning. Ya. Sambetane ya Anoman. Wis dikepung wong pirang-pirang. Wong sak praja obong kene modar kuandamu. Wah. Obong. Anoman obong. Dipun bakar wonten garing Ngalengka Surak Mbata Rubuh.
wadya buta wadya manungsa bala pacingah geni mangalat-alat sumundul ngawilat sinarita Anoman matek marang kemayane sedepa ora kobong geni sedepa ora kobong geni matek marang kasektene rante dadi rantas dadung dadi ilang tambah karusan kaya kakirim bayu mesat wonten ngawang-awang geni dipun nuntalaken brol ngalengka kobong geni ngalengka banjur geni banjur geni ngalengka kebakaran putra ngalengka yang arane Raden Saksa Dewa mati kobong geni kabeh-kabeh murub dadi latu omahe togok lombok abang semimpang lombok putih semisih ora kobong geni ora kesenggol geni saya mangalat-alat geger karo ngalengka kawula nuwun Raden Paduka Wanara Seta ingkang asmanipun Raden Anoman inggih Bambang Senggana kok sampun prisa kaliyan kula panjenengan satria bagus kembulan mendung wonten ngawang-awang inggih panjenengan Raden Senggana inggih utusanipun Prabu Romeng Pancawati leres ganing panjenengan tata krama kula ngajeni dhateng panjenengan sinten kula pun Gunawan inggih Wibisana kadangipun Koko Prabu Dasamuka sinten Wibisana inggih yen mekaten bapakipun Endang Trijatha kula bapakipun aduh pepunden kula kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten kula ngaturaken pangabekti lho kok dados ndeprok nyembah dhateng kula inggih ngertos asma panjenengan awit kula tepang lan ingkang putrapun Endang Trijatha wonten taman saka ingkang nderekaken Gusti kula Sinta aduh Raden Anoman inggih nuwun sewu kasekten panjenengan ngedapi-dapi dipun obong mboten pejah mboten babak kulitipun ngalengka dados segara geni nggih mekaten Raden muga kepareng kula badhe nderek panjenengan kula badhe nungkul wonten Pancawati nungkul dos pundi kula wonten ngalengka sampun dipun kiwakaken dipun jabakaken dipun anggep mengsah dipun tundung saking garing ngalengka kepareng mboten kepareng kula badhe nderek swita dhateng Prabu Rama Wijaya lantaran panjenengan saged ketamping yen kula badhe swita dhateng Prabu Rama Wijaya ing Pancawati saestu paman mekaten nggih kula tampi ingkang tanggal jawab kula landhesan gulu kula yen ngantos dipun tolak dipun paringaken mekaten monggo ngadhep wonten Pancawati ambrih gancang ampun pincang ngambah ngawang-awang monggo
Kethek putih senggono ya nemen ngadhep ana ngarsaning ingsun Raharja Pratamu kalih saking sembika lawit saking berkah pangayoman paduka pangabekti kula tansah kunjuk sandhaping sampean dalem. Iya Anoman. Anoman. Kowe bali slamet ora nemu alangan. Pangestunipun Paman Nerpati syukur. Enggak keparengake matur purwa madya nganti wekasan nggone dadi duta. Sampun dumugi garing alengka pinanggih lan Gusti kula ayuh tansinta lan agem peparing panjenengan kula aturaken. Iya, dipun agem mboten lobok, mboten sesak nanging dawah sedheng. Tiba sedheng inggih. Anoman nek ngono garwaku isih suci Anoman, durung kejamah marang kakung. Inggih. Kasa wangsulipun wangsul kula dipun betani Sekar Mustika. Kembang mustika sekar mawar nanging wujud mustika daya piyandel kunjuk dhateng paduka. Iya. Ature diajeng Sinta yen kembange nganti alum gogrok aku aja dibelani nandhake wis dijamah marang liyan. Nanging yen isih seger gandane wangi tesih suci monggo dipun teliti. Aduh Anoman kembange ora gogrok malah gandane wangi Anoman. Sinta garwanipun Kakang wong ayu, garwanipun Kakang inggih. Kejawi yang mekaten kula badhe nglarapaken. Nglarapake sapa? Raden Gunawan nggih Raden Wisana badhe nderek swita wonten Gari Pancawati menika saking Ngalengka. Sinuwun kula sowan ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhaping pepodo. Kula badhe nderek swita sinuwun. Jenengmu sapa? Kula Gunawan inggih Wibisana. Saka ngendi? Saking Ngalengka. Lah kok swita marang panjenengan ingsun? Kula kadangipun Kaka Prabu Dasamuka. Nanging gandeng dipun tundung kula dipun urak. Mboten cocok menggawe ngraos. Keparing kula badhe nderek ngenger swita wonten negari Pancawati. Pejah gesang kula nderek dhateng paduka sinuwun Prabu Rama Wijaya. Tansah marpamuring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu. Ya ingsun tampa ora mbedake liyan mungsuh lan sedulur awit ndayani rukun gawe santosa celah bakal dadi bubrah. Dipun tampi ingsun tampa Sugriwa seksena kabeh rewanda Pancawati sawise Anoman duta bali kalis ing rubeda muga-muga jawaton tansah njampangi panyuwuning para titah kang tinemuning bener lan sapungkure lakon iki ing papan kene lan kiwa tengen pinaringana rahayu widodha kalis ing rubeda aja nganti ana godha pangrencana rahayu ingkang tinilar kintun widodha ingkang kundur marang papane sowang-sowang. Ayo bareng nyuwun marang Gusti tansah eling marang Gusti.